Matur nuwun Media Pro dokumentasi. Iya. Reng potoke matur nuwun nggo Mas Tarmin. Iya. Bose awake dhewe bengi awan iki. Awan iki. Pokoke sukses ku ya bose bakso. Bos bakso. Ana Jakarta uga semakin laris Mas nggih. Sehat walafiat berkah Gusti. Dungane awake dhewe sing kecipratan rejeki lantaran Mas Tarmin jak muga-muga ora lokak tambah kebak. Amin ya rabbal. Usahane dimajokke, dilancarke buka cabang yang mana mengentas para pengangguran kaya seniman nek suro dijakine Jakarta Selatan. Iki ngene tenan tak akoni. Kowe percaya ora bab omongan roda kehidupan iki berputar? Piye jak lire? Percaya ora nek kowe? Nek aku nek roda ki nek ra ningset berputar percaya. Nek aku percaya. Piye? Ning aku gagas Januari, Februari, Maret ki rodane berputar kecepeten. Iku ning sirah melubyang ning sirah. Lah kene kok kecepetan kowe kliwatan ra Ya tanggapan. malah menerian kecepatan ndang rampung kok. Job sepi terus poso. Mau dikemanakan hidup kita? Maka dari itu kalau ada minuman cerdas, yuk kita minum yuk. Malah ajak-ajak rapi. Awake gede dhuwur dene Wah, anu iya, meragukan toh. kekuasaan Oh, yang kandang. esa Nah, gitu. awake Gusti gede Allah malik awan dadi bengi kelakon mikir uripe kocak dadak mbok samarke. Urip penting raras ya payu. Iki percaya. Dapurmu nyangga awakmu rekoso ra iki. Asane sedhe nek didudok. Dagelan larang kok krem. Alah, mbok yo sing gagah. Padha kanca iki ya tidak boleh saling menjatuhkan. Sing gagah kira-kira wong wedok rada ayu, Ndra. Yo. Ngene wani. Apa? Sing iki senengane ngejak ngalor wae. Wis kewetu 17 tahun ra ndek apa-apa ngerti to masalahe. Ngapa lah? Nek wong ayu keple. Disyukuri. Nggon Quran kan enek. Surat iya. Al-Rahman ngendikake, nikmat apalagi dari Tuhanmu yang kamu dustakan. Ya tenang. Awake dhewe urip jek diparingi ambekan mlebu metu disyukuri. Iya. Coba nek ambekanmu metu tok. Ora Iya. penak. Saya ilang. Semangat. Tenan aja nganti ora syukur awan iki lho. Iya, Wis ora jagong, Ora entuk jagong. sate, mulai dipethuki Mas anu Tarmin. Kandhane. Oh, kok ngono ya. Alhamdulillah. Gayamu. Wong iki aku wis ra nampa kok. Eh, Wis tak jaluk petang sasi kepungkur. Oh, layak men abang ireng lho. mula kendele ra iram wis ora nampa. Nggo nyalon lurah kalah no. Oh. Iki nyalon lurah. Wilayah ngendi? Calone 5. Aku nomor urut 1. Wah, kudune akeh dhewe no. Pas penghitungan 4 sah, 5 sah. Lah 1 ndio cah. Hajingan kalah. Mbok telesir-telesir swara ki mergo kalahmu kurang duit apa bab liyane? Duit. Wah, nek saka panggraitaku ora kok duit. Lah apa? Tekon lakonmu kaya ngono sapa sing arep nyubles Oh iya ya. barakanmu. Ya, tak rengeng-rengeng Iya. pocong. Pocong. Ngape laras 6 mbok menawa kleru larase niku MC Sugih sok nggo laras dhewe. Mengken Iki bawa medeni iki. Agene pocong. Wis pucung ya. apale kuwi le sinawe berantem karo tangga. Sepinten nggih mbok menawa ora pas kunjuk ngapura. Ujo tipun. Waduh. Suarane Dek. Piye? Apik. Iso kaya sapu-sapu ngono dalan suarane kocak. Ngeluk swara ki ra ning gulune ning cangkem. Iya. Kuwi Angel swara ngono kuwi swara angel. luari ngono kuwi swara dalam wis beda meneh. Swara belakang aneh-aneh. Mung alit gondal. Son kok iso mentul-mentul padha kok ning dhuwur jati kok. Aku kok mesake roh nyawa iki. Nggawa nyawa abot men. Urung
tak ramekke ngarep ngerti sing digawe sugih Pak Yanto aku entel. Nah ndek ben nembung pira? Hah? Nembungmu pira? Anu gaco mengo aku 3.000 we Mas aku ngono. Ngerti ya? 8.500. Karo dijok Karo misah-isah ngene Mas Tarmin Jakarta kono. Mapan ing talingan agemane para putri Numpak tikus. numpak jaran Ya. anting jangkeping dibusono entuk tip apik nggo kerot apik Bu. Iya. Iki mike yo apik banget lho kok kelop-kelop ngene iki. Apik iki. Ngejipuk. Ndra diawasi iso ilang gomble kojak. Nggo roke-roke nang kemukus apik ya, Cak. Apik aku. Waduh. Nggawa mike wireless apik. Ngambung terus ngowol. Langga manting-anting buka celuk Bu Septi nggih. Ya. Mbak no coba. Apa aku ketok tuwit? Wah, musuh raster kuwati ngene iki lho. Ya Mbak Septi. Matur nuwun, salaman. Jane ra jujur aku. Tak nyanyi mung gawe lega, Jak. Buka celuk ya, Bu. Ting-anting Bang Cempaka tandha mata saka seliramu ting-anting tandha tresna lahir batin sineksen lintange hukum Dek semono Tulane ketutupan mega Gawe nganti yen ditekan sejantong hati Anting-anting kembang cempaka arep eling dek semono manuk empret mencok neng witing pari tansah sumending ana jroning ati ali-ali dek emban kuningan malah saya kelingan manuk gemak mencok neng miting sawo bareng penak yo jangono Ting-anting banget cempaka Loh, lah. tanda mata uga tanda tresna ling-eling dek semono yen nyuwun izin dateng gecul mawon monggo ning ati gelo wilujeng rawuh para tamu ingkang kateben rawuh wilujeng rapi pasugatan ingkang sampun kasumadyakaken dening panjenengan Kampung Gati Bapa Yanto. banget cempaka tanda mata saka seliramu ting-anting tanda
lo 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 anting-anting dek kembang cempaka manuk emprit mencok neng witing pari tansah kemandeng ana jroning ati ali-ali dek emban kuningan manuk gemak mencok neng witing sawo bareng menak mas ya jongona jongono dan cempaka tanda mata tanda tresna ling-ling dek semono yen ranyat rasane ning ati Sembah nuwun Injih. Bu Septi lila ralila tak celuk Bu ya Bu. Iya, ora apa-apa. Oh Guru iki dadi nyindeni mung samben. Sampai. Beda karo aku gandhen pangane ya kuwi dadi nek poso ya modar tenan. Yakin. iya iya. Iya rada Ora ngono. pucet. Matur nuwun.